sedek dalu sedaya mawon. Bapak-bapak, ibu-ibu wonten ing Argo Mulya Gedang Sari ne. Argo Mulya Gedang Sari. Gedang Sari kuwi nom-nomane nogo sari berarti ne. Apa? Nom-nomane nogo sari. Kok nom-nomane nogo sari piye to? Ya Gedang Sari. Gedang kuwi gedang durung dadi nogo sari. Oh iya. Nom-nomane gedang. Nom-nomane nogo. Ya sak arepmu. Dadi gedang sike bar kuwi engko dadi nogo. Oh. Ya, tadi nek wis dadi nogo. Iki wis iki kok wedang kok akeh banget to iki. Karep ngombe cangkeme piro caca? Kok geragas e kowe, Pak? Apa? Kok geragas? Geragas dengkulmu melacak kowe. Lah iki akeh banget ombene dalang ki ra entuk nguyuh lho. Ah iya. Repare ngene. Aku ora ngerti kok apa to sebabe dalang kok ora nguyuh. Kenapa soalene? Wis sprene mesti ora ngerti to. Mboten apa ra kipi. Melu aku pirang-pirang sasi kowe melu aku. Meh setahun ya. Belum ada 8 bulan mungkin. 8 sasi. Iya, 8 sasi. Kowe mesti mikir kok Pak Sino kok ora tau pipis. Kok ora tau pipis kenapa? Jawab. Ini janjane kita tak jlentreke ya sa. Iki ya kagem para lenggaliane mergo nek ndi-ndi mesti padha takon. Luwe-luwe wong sing ora apal bab pedalangan, kadang kala seneng wayang pertama iki mesti takoke dalang kae kok iso ora nguyuh ngopo. Ya. Kok iso ya? Mergane pikirane terfokus neng nggon gawean. Pikirane terfokus neng nggon gawean. Kowe tau ngerti wong main kertu? Main kertu? Enggak tau ya. Judi. Judi aku enggak judi, Om. Oh, main kertu pernah. Iya, main kertu ning kowe tau ngerti wong judi nganggo kertu kae. Iya, tau. Wis tau. Kae nek menang mbok 3 dina 3 bengi ora nguyuh betah. Kok iso betah? Mergane atine seneng. Atine seneng fokus neng nggon kertu. Iki conto lho, Mingan. Aku ya ngono. Iki atine seneng iso mayang lipur piyai akeh. Ya. Mula ora bakal iso terpikir, kene ora terpikir. Oh ngono. Lah aku atine seneng ya gebelet nguyuh he, Pak. Ha. Kuwi sing perlu tok benake setermu. Ora berarti apa mergone pasane mikir ya. Iya, aku mikir lakon, mikir. Mikir akeh ya. Mikir akeh. Mikir utang barang. Nek utang itu jelas wis tak pikir, maksudnya tanganku ora leren, ngerti? Tangan kanan kiri kiri pegang ini apa cocok, kepra? Cocok. Oh sini nglakokke wayang. Pegang terus wayang. Kene mikir romongan, ngerti? Mikir romongan. Sikil ya ora leren, sikil sila sing siji jejak ngene iki ya. Oh iya, kerja semua ya. Kerja semua. Monggo iki nek yo mandem rono mbadep rene ndeloke wayange. Heeh. Kaya ana sinten ayu-ayu ndeloke debok to, Pak. Ora medep sinden. Ora entuk, ora teno, ora pareng sinden ayu-ayu ki ora dinggo dalange, ning ki dipusung-sunge kagem para pamirsa. Nek pamirsa ki weruh sinden ayu-ayu mesti dawa. Iya. Wayange critane le omongan kesuwen ya ndelok sinden sih. Iya. Kita. Bagian dari keartistikan Pak. Bagian dari properti. Properti? Padake patung iki urip, Om. Bernafas. Maksudnya propertine pedalangan. Oh iya bener-bener. Properti panggung e. Iya, dadi ora sanu. Moko nek lingguh ora bener dalang ki nek lingguh kesusu bar nampa wayang selak talu le lingguh kesusu blek ora bener. Iki nggo ngene iki rasane mak celeng, celeng. Apa jelenge apa? Ora tak kandhani kowe. Sing jeleng apa? Wis kaya ana sing kelingguhan lah pokoke. Oh. Iya. Yo angel yo pada di dalang. Angel mulane aja disembranani karo sopir wae ampuh dalang. Mula profesor-profesor tahu tate apa jadi meneliti tentang dalang itu manusia super. Manusia super. Oh iya. Oh cawetmu wae ning jero ora ning jaba kok. Nek manusia super, cawete ning jaba. Kaya Superman kae Batman. Tapi suatu saat aku tak mayang tak cawatin yang jawa ye. Kuwi aneh-aneh ora. Ku jeneng super kuwi mergane setiap malam kerja ya to mripate melek, tangane cangkeme omong, pikirane mikir, wah kabeh bekerja. Kuwi dianggap
dan berapa jam? 9, 10, 11, 12, ya. 1, 2, 3, 4 berapa jam? 8 jam non-stop. Ya pantes saya rake belet pipis ya pak. Ayo. Soalnya mikir terus ya, utekmu berarti apa pak? Omong kamu rapi nak omong kamu. Maksudnya cerdas, jadi iya, mikir terus. Pikiranmu aja utekmu. Lah pikiran nonton ini utek. Lah iya ini aja disebut, ini nganggut toto kromo. Ini tak bayar saben bengi kok ngutek-utek ke dalangnya. Neuron. Apa? Ya utek. Yeah. Utek pikiran. Matur ya, wah. Iki kilo tambah meneh sing nyuwun lagu, Mbak Elisa. Sinte. Ya. Nyuwun apa? Kula Andri Suprapto CV Petro Hargom Putra Hargomulyo melayani rental mobil bus tour and travel. Nyuwun lagu apa peling? Ya. Nggo diaturake. Pokoke santai wae. Ya. Iki bakmi Jawa. Bakmi Jawa. Mak Parti dan angkringan minta lagu Sri Yuning. Ya. Pak Minen di kon jaluk lagu ni. Pak. Hi. Orang dinaik bakmi. Orang kok yo. Iki dinaik arduit ni nih kok. Oh dinaik duit. Iya. Berarti nak aku entuk duit mengkone. Siapa? Aku. Dan nak aku nyanyi pepeling bos Sri Yuning entuk duit. Nek nari liane orang entuk duit. Oh tergantung. Tergantung. Iki duit melumpuk neng ini kira dinggo person neng dinggo kas. Untuk kas ya pak. Iya. Gue tumpah seragam mana ya pak. Gue tuku seragam. Karung gue tuku bros. Weh bros iki larang padake saya ketemu kurang. Regane telung atau seket. Telung atau seket. Iya. Telung atau seket iki padake. Mongko wong piro iki 10. 10. Wis bayar urung? Dorong. As tanggungane Pak sih. Kayane duit-duit po. Engko tuku bros iki delung juta. Ana duite. Kowe saiki pengen tak bandem duit apa piye? Boten. Ayo duwe nek men 3 juta tuku bros kecil kok ya. Padake wong tipis. Padake wong tipis. Geleleng tenan dalam siji. Oh, geleleng kok ya. Sesuk tak tumbaske bros. Ya. Oke. Okay. Nek kira-kira iki sudah rusak kabeh. Elek-elek. Tumbas kene. Oh, siap. Gelungan iki supaya awet ganti. Ganti ya, Pak. Ban Vespa. Kuwi malah ora dadak anu, ora sadar. Ya mumet dase pada ageng kok. Lah sakaremu mumet ya ndas-ndasmu dhewe kok. Kok memburi ngene abot buri. Iya. Iya. Ya. Ayo nembang. Ngaturake lak. Lakon. Oke banget iki sa. Aku sesi jeman we, Pak. Oh, dia mau nang sing nyuwun sesi jeman. Ya. Diaturke. Katur karo warga-warga Gedang Sari sing padha merti desa. Meteri desa, nggih, ngaturake nggih sing meteri desa. Mugi-mugi saged support nggih Siti apa Lemah Siti ne. Apa? Lemah. Sitine rasa Siti lemah Siti. Sitine nipun saged sopor kathah doyanipun nggih. Nggih, murah doyanipun. Murah apa? Doyanipun. Wis undakmu kae lho, wis iso toya barang kowe seneng aku. Toya iki bagus to, Pak? Toya itu banyu. Air ya. Minuman dodo ya air beda. Lan ugi? Lan ugi mangke kathah sing mangke adol sakit larang gulake murah bener ya pak? bener sing mangke bakul tambal ban ya kathah ban nih mosok dong ake ban bledos ya pak? Ora apa-apa kok ya sing penting do kerejekan kok ya nek sing tukang gijing ya mosok ake wong mati raparing ya. Yes, pokoknya kabeh pokoknya kabeh pekerjaan nih so lancar. Amin. Sing jadi guru ya untuk tambahan duit. Amin. Sing dorong ono pekerjaan ya untuk pekerjaan. Wes to pak apa men? Ngge ge nyanyi. Wiwitan pria bagus
loro terus ka yungyun bendoro terus ka yungyun neno neno selendang kuning kang saking buke bu kendang ya. Ya, lancaran. Mangga. Terus tresno
Tin Lestari Andayani. Yo. Ki sing presiden berbobot iki nok. Oh yo. Tegese bobote lebih saka 80 kg. Yo yo ora apa-apa, Mang. Ayo, nah guys. Mulai mengancik sinden-sinden sing panjenengan. Bergaji, Pak. Sugeng dalu bergaji. Yo. Gajih piye? Ayo sih dan sing kok kan gajih-gajih kuwi lho. Kelemon-kelemon ngono kuwi wis. Ya, ya ora per lemon semono ya kelemon. Lah kuwi mergane di taleni nganggo stagen kok ya ana tadi. Disingset-singsetke dadi ketok cilik nek muni preman ngono ora nganggo Jawa. Wo. Napa? Wo gedene ora jamak-jamak. Iya. Apane? Lengene. Iya. Semene ya urung gedhe. Wah kuwi lengene iki mbok coba ro kempolku ra padha. Lengen karo kempolmu kok padha. Heeh. Pamundutan pirang-pirang. Kowe kok 2 malam tidak hadir? Iya. Kenapa? Saya momong. Wo, ayo abot le momong karo le golek dit. Ngejane milih golek dit ning sambi momong oleh mboten. Ento anak cilik iki dijak ngene malah ora apa-apa. Aku justru anak nek sinden ono sing duit anak cilik dijak men bocahe ngerti seni budaya. Angsal. Entuk ora apa-apa. Ning penantan pripun nggih? Ora apa-apa, anggar anakmu tok kempit. Kempit kok mati yo. Ya ora kok yo. Lah iki jare semene. Oh, ya ngempit anakmu dadi ngempit telu anakmu dadi. Iya. Telu piye? Anakmu ra telu to. Telu apa pira? Setunggal. Wo, sing telu sapa ya anake? Lah jenengan nek ngempit dadi telu iki maksude piye? Ora maksude anake bocah, anake iki sing dadi telu iki sapa? Eh? Sinden-sinden kene anake telu sapa? Oh, Neti ding ya lali. Mbak Wahyu. Neti. Mbak Neti. Kali ngaku kowe kok ya. Sare ora apal aku. Nek kula ngejak anak mesti kondo di nganuru wiyaga. Di apa? Di slataki anake sapa iki ngono mesti. Ayo ora. Termasuk dalange barang kuwi. Aku nek karo bocah ki tresno e. Mulane anak gonaku cecah cilik-cilik iki do tak anggere dolan do tak kelompok kayak yo yo dolanan yo wah terus nih jengkelit aku lungo nggak ujungnya kurang ajar gue seneng ane karo bocah kok ya ayo nembang nih oke okay. Ono Sri Yuning ono Pepeling Milio gue arok nembang apa yo ono Liwung yo nama Mak Liwung nih anak kowe taren penonton ki ora kono ora kene mesti wong liwung ki lagi gleleng kok. Iya. Gleleng kaya dalange ning gleleng tok. Ora, sing jeneng wong arit ki ya. Kene arit, kene ucul klambi ngesak HP dadi liwung atimu. Iya.
soalnya lagi ngetren tenan li wong iya ya ora apa-apa lagi gleleng nggih kaya dalange ning meng gleleng tok maksude piye lambemu ki omong lah mamu ni tak tukokke bros endi lah kuwi sing tuku sapa e ini uang kita sendiri dong oh berarti sing wingi sing wingi sing tuku aku oh ya wis berarti urung tak tukokke kuwi senengane arep gleleng ning sing sesok nganti Agustus brose kudu anyar. Ora mung ting kelip ngono kuwi. Lah, nek perlu kalungan senter wae. Dadi kalungan senter terus durupe biar ngono gleling malahan. Ya tene piye le nganggo? Iso lho, kae senter golek kodhoke ora ditalekke. Lah niku ditalekke dodo. Ah, mung kari dirut karo dodo kan luwih kenceng. Kok luwih kenceng? Oh kari durupke nek munggah pangkus durup biar ngono wis. Ketok lek semromong. Iya. Nek mung kaya ngono kuwi nek ora ana lampu ya burem. Iya. Mulih iso kemelip nek mergo ana lampu. Lah nggih ning niki ya lumayan lho, Pak. Ya wis rame. Ning sak bros kuwi. Kuwi rega pira iki? Niki. Heeh. Niki donge 500. Heeh. Ning didiskon dadi 350. Sesuk tuku sing cah siji 750. Ah, meng ngomong tok. Kowe iki percaya apa ora? Mboten. Apa padha aku ya ora percaya kok. Soale kulino. Besok tak tukokke ning endi? Plok tak ajar lho, Nok. Kaya kaya brandi kowe kaya beski karo. Jas. Aja kuwatir wis sesuk tak tumbaske. Padake cah tipis. Bulane? Hah? Bulane piye? Wis tak rasa cerewet kowe ngomong. Isin-isin ke ora sesuk. Sesuk-sesuk langsung tak paringi cah siji 750. Iya. Ku tuku bros. Lho Dinas. Ning sing masangke aku lho. Heh? Masange ngene Ibu Pras. Apa gak? Lah Ibu Pras langsung tancepke brok ngono kowe. Lah karepe masange ndek sapa? Ayo ngene sindan-sindanku. Nanteng. Anteng. Wah, luwuk kaya ngono. Sapa Mbak Ika? Yo, gawe wis gek tempang ora usah dadak te pilih sebenarnya. Lah piye? Sri Uning apa apa? Jare liwu. Oh iya, Ding. Meneh. Iki iso gagar otak lho iki cangike. Iya, kok mau plak wae kowe. Dadi kedusur rasa kanarkis kok. Dadi kok nyowo. Yo, liwung yo kena. Mengko bar liwung terus Ibu Waranggono papat po limo ngadeg kabeh. Oh iya. Ngaturke apa? Ki nang pamundutan bersih desa. Apa niku apa karo ulo bes kutul bare. Panyune Pak Lurah Ngalang iki. Gugur gunung. Ora iso udu gugur gunung mong nyune ulo bes kutul baris kok gugur gunung. Kontol. Ulo bes kutul baris. Lah nggih. Yo. Cinten mengki. Ayo sengko gampang. Niki ngangge bawa apa langsung? Bawa sing apik bawa. Ya men rada kepenak ya, Mak. Suwe mboten metu niki. Apa nih? Pemilihan. Manat kula nggih, bawa. Sangarmu. Eh? Nah. Apa, Pak? Kowe iki sayange siji, kowe iki nek jak dialog ngono kuwi kowe iki ayune budek. Kok budek? Lah iki mah aku genah omong kok. Eh, ngono sinden kok saradane elek lho. Nek nang panggung kok eh. Mbok saradan ki sing apik. Jenenge nek omong alon-alon to. Lah aku ki nek omong mesti alon-alon, ora tau omong kesusu-susu tur cetha aku ki nek omong. Ya nek cetha kula ya mesti krungu. Aku kuwi sing kupingmu sudah rungon. Mboten kok. Ah iya sing yo. Eh? Ah ngandel. Ngono kok kan ora muni budek. Kowe iki sudah rungon, ngono kandhane ngeyel. Sing arep mau cetha. Lah ya ket mau ya cetha. Kowe nembang apa iki engko? Liwo. Ha ya wis dibawani sing apik. Nggih. Bawane apa? Ki nanti dak pilih. Ki nanti dak pilih. Asik kene iki. Eh? Ha. Ti, do krungu mboten? Mudar. Ayo kowe iki budek kok. Ayu nek le ayune kupinge boso. Nyorna. Aisa ya. Wong bar iki nanti tak pilih kok. Pak Lurah mireng nggih, Pak nggih? Mireng ta?
Pak Lora mireng mboten? Mireng kok ya. Meng aku tok sing ora krungu. Pak Lora mireng kok meneng wae. Oh, semir iki. Meneh. Pak Sumar, parapane dek cilik ora apa-apa. Parapan iki dadi iso kondang ya mergo aku iki biyen parapane dek cilik bendol. Udu ya. Tak domongi ngayal, aku mbiyen ndak cilik iki sing jeneng bapakku, Pak Mantep banget nek aku ndol ngono kuwi. Ndol? Heeh, oh tak antem blasen. Lah jane bendol. Oh iya bener ya kuwi. Eh? Ah. Mangku nek ra jelas kok sing ya jelas kok nganti gedro-gedro, gemes, gemes ya karo aku. Ora gemes. Tapi ya pengen gecek gak? Yo. Ya, yo. Sabar nggih, Pak. Ayo soalnya dijak omong ra krungu. Tak tunggu seliramu. Ya,
kaya sing ngempul kaya ora perasaan. Lah apa? Pencunte nganti dekok kaya to. Ndite rung. Sak kayang-kayang. Iya, ya wis ora apa-apa ya. Mbok jajal sirahe kuwi dicucuk. Oh, dekok tenan. Ah iya kaya. Wah, dan dimimimi dekok. Aku ini nang omahe tak los-los e. Nang kene men dicucuki nganti dekok. Rapopo nggo nyambut gawe ya. Aku muni pencune dekok ini ibu-ibu do ngguyu kabeh. Sindene ini lho, Pak. Ora. Ngopo? Oh, iso ngene iki. Eh? Nah. Sabda ya. Dora. Sito. Sabda Pandita.